Risang Kemanen Kakung Bagus Ignatius Dimas Pandu Kurniawan ingkang katingal agung ageng lan wibawa. Kemanen Kakung lamun cinandra bebasan kurang condra luwih warna. Dasar pekik ing wama pideksa pangawak pradata. Langkung-langkung sinasaban busana kang tinaretes benang kencana. Sumunar anggilar-anggilar nanging datang hamlenengi saya malih angagem destar anggembono nata tan kang ana puji. Dampyak para kadang kaliyan warga wondene alur-selur dalidir tan ana pedote ingkang samya kang ya hambayangkara tindakipun tematen. Wus dungkap unggian kang tinuju kiya lumadi laksinating adicara pasrah tinampi. Pramila dumateng panjenenganipun